Ya sunnati mengikuti sunnah-sunnah kanjeng Nabi. Di antaranya kanjeng Nabi, kesunahan kanjeng Nabi niki siwakan. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laula an ashqa ala ummati aw ala nasi la amartam bisiwak ma'a kulli shalah. Dan ini kanjeng Nabi, andai kata aku tidak berat atas umatku, niki sifat rahmai kanjeng Nabi, welasi kanjeng Nabi, sifat kasihan kanjeng Nabi, belas kasihan kepada umat. Terus kanjeng Nabi, andai kata aku tidak berat kepada umatku, maka aku akan memerintahkan mereka untuk selalu bersiwakan ketika akan sholat. Andai kata wajib siwakan terus dengan siwakan ketepaan panjang siwaki lah. Nah, niki siwak. Lah siwak niku napa sih? Siwak niku nggih, siwak niku enten sing arane amal perbuatan napa? Cara sakniki sikatan. Nek asale cara Kanjeng Nabi siwak niku nggih kayune jeneng kayu arok. Nek kayu arok niku ngeten niki kayu arok jenenge. Niki enten nggone daerah-daerah panas, ten nggone Yaman, Mesir, Sudan, daerah-daerah panas. Wite niku nggih kaya luntas ngoten niku. Nah, cuma godhonge cilik-cilik, dukure mboten sampai 2 meter. Sing dijupuk napa oyote ngeten iki oyot. Jadi niki siwak niku Kanjeng Nabi ngeten. Nggih siwakan. Nah, niki lah nek mboten enten siwak ya napa? Mboten napa-napa gantine siwak cara siji penjelasan dengan kitab As-Siwak sing dikarang Habib Sa'ad niki. Nek gak ono siwak gawe napa pelepake kurma. Cara mriko nek gak ono ya gawe wite minyak zaitun. Cara ndok kene gak ono gawe wit nggih pelem gawe jambu gak apa-apa. Nggih kira-kira dhewe ngono pahit ya disikat mawon gane. Niki kesunahan sampai tenggene fikih. Andai kata pokok sesuatu sing kasar kena digawe siwakan. Makanya wong-wong biasanya kanggo sikat niku. Biasanya klambine dikonok ngeten diosok-osok ngene. Enten sing ngoten niku. Oh kathah. Nek gak duwe siwak. Utawa gak butuh siwak. Iki gak kesunahan. Lah nek tangan ya tangan kasar mboten napa-napa do fikih dibahas. Siwakan nggih tangan. Cuma mboten kantuk tangane dhewe, tangane kancane. Tangane kancane sapa sing gelem. Bae purun gantian cek barokah ngono. Lha iki dibahas sampean. Tapi yang golek kancane tangane sing kasar sapa ya. Sing tukang-tukang itu sing tukang napa sing tenaga napa biasanya nyekel-nyekel keras siwakan iki oleh kesunahan iku siwak kata hadis termasuk an Hudzaifah ya niki wit niki wite niku nek di niku enak ambune kene fadilah kathah siwak iki kesunahan kula waca mawon hadis wa Hudzaifah qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama minan naumi yasumu fahu bisiwak. Tetkalane ketika Nabi niki termasuk kesunahan di antara kesunahan kapan siwakan itu ketika Rasulullah bangun dari tidur Rasulullah niki siwakan. Lah sunah siwakan ya napa kula ditokno riyen siwak niku nggih siwak niku afdhole niku nggih sunah niki mboten lebih saking sak jengkal. Iki jengkal nggih. Mboten lebih mboten dawa. Mboten kurang 4 driji niki. Niki mboten kurang niki aturan sunah ya cara sing afdhal. Ngeten niki praktek nek mboten tau ngaji silsilah ya mboten ngerti ruh hati setok mboten niku. Kula piye dipraktekno masalah ngeten kali Habib Salim. Jadi sakneten mboten dulu. Bareng ngoten niki dionceki pun ro niku lah niki kulite dosok-osok ya tetep pahit. Maka dionceki bareng ngoten niki ditutuki utawa dicakoti ngoten nggih.
cakoti malah minyak napa nek enten cek telas ora enten telutune nggih diresiki kali banyu. Hari ngoten nek ngoten iki sunah di antara tempat sak mantune tangi turu niki sunah. Lah ya napa carane siwakan? Niki siwakan ngeten niki sunah ngeten ngeten. Niki napa jempole digaleni iso niki telunjuk kabeh dhuwur. Lah sing cilik dhewe jentike niki digelek iso ngeten iki. Iki carane ngeten. Tinggalan iki. Kena boten ketinggalan jangan delok YouTube mawon. Lah niki ngeten sunah ngeten niki. Lah mari ngoten niki diutirno niki ngeten sunah. Nah. Foto angkat ngeten dadi ana carane. Nangan di kiwa. Niki ping 3. Paling ngoten terakhir niki sunah ilate di basa. Nah niku ngoten sunah. Niki dadi carane ngoten, carane siwakan. Carane siwakan. Ingat. Lha kok siwakan. Niki sak jaringe siwak, sak jaringe sikat. Niki nggih sikat awal kali. Nah, kene itu fadilah ya termasuk kan gone iki dijelaskan gone kitab siwak ini, kitab Faidatus Siwak niki termasuk muatno untu. Muatno pandangan, muatno awak, ndadekno cerdas. Wadah faedah. Termasuk ndadekno tengene hadis Allah ridho dan gone wong niku. Jadi siwakan. Nah, kata kesunahan itu termasuk terkalane berluka. Dan sikatan nggih mboten napa-napa ya sunnah. Tapi terkalane mosok nang ngene jange salat nggawa sikat kayak odol mboten ya. Lah mboten mungkin tangi turu langsung siwakan. Ngeten iki ameh. Jadi siwak niku mboten am. Nah, keutamaan cuma dikai banyu mboten pun ijab malih. Niki kesunan-kesunan enten ketika berupa waktu, enten kalane wajib. Nek kok tepaan kok enten najise misalnya, niki wajib diresiki siwak atau disikati. Termasuk menurut tenggane kitab Asy-Syifa Habib Sa'ad niku kok ada orang biasanya mangan saung niku napa bawang brambang. Tapi berambangnya betul berambang Indonesia, berambang Indonesia nyengok lagi. Niku nyenggrok biasanya berambang niku wong Arab niku ngene niku lho. Berambang napa? Bombay. Niku krius, masuk enak kalau ningali. Masya Allah dipangan kebiasaan. Lah arek Indonesia sing terbiasa kembelung Arab. Mantuk iki cuma krius ngene. Niku kebiasaan. Lah ambune niku mboten enak. Makane makruh nek salat sampai nopo ono ambune ngoten. Termasuk jenengan jange salat ambune gak enak niku ya makruh. Nek iso ya kata minimal nggawa siwak nek kesunahan. Niku sing dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesunahan. Kalau terusaken malih. Kunna nu'iddu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan dari Aisyah, sawakahu wa tahurahu fayab'athu Allah ma syaa yab'athu min al-lail fayatasawwaka wa yatawaddau wa yusalli. Terus Sayyidina Aisyah, aku menghitung siwak Rasulullah dan berapa kali Rasulullah bersuci. Maka Allah pun membangunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Allah mengendaki tiap malam. Kemudian Rasulullah bersiwakan. Rasulullah bareng wudu, termasuk jange wudu mari niku pas kamu niku sunasi siwakan. Wa yusolli salat rakaat salat qiyamul lail, salat tahajud. Niku sunasi siwakan. Jadi Islam niku bersih. Asal Islam niku makane an-nadhafatu minal iman. Kebersihan daripada iman. Lu mosok lu jangan turu siwakan. Nggih, jangan salat siwakan. Mantun salat siwakan. Niki lah berarti Islam menunjukkan menjaga kebersihan. Nah, justru kadang kalau Islam mau bersih tapi kemprong. Gelap jedinge ambune sing masjid-masjid kadang kalau kecuali sing bersih.
Niki malah dari Jepang niku bawa sih nggih. Jepang niki. Mergo napa karakter budaya nih kadang-kadang budaya ala biasa nek wis ambuhan wis kebiyen ya sambung ngene iki. Akhire padha dijan-jan. Gone wudu ora wusu wis dianggap biasa. Masyaallah. Nah niki budaya. Makanya sunnah ketika berkumpul orang banyak niki pun sunnah untuk memakai pakaian sing bersih. Kula mboten ngomong kok nyar mboten. Tapi bersih. Pakaiannya bersih. Wangi. Cara wong lanang sunnah pakai minyak niku gak patek ana napa ndak terlalu banyak napa jenenge warnane ndak kuat tapi baune sing kuat. Nek estri warnane kuat tapi ambune gak usah terlalu kuat. Ki dadekno fitnah. Kene wangi-wangi saingan ya. Ki sing sundel bolong sing ndi? Ki saingan. Maka sunnah niku sunnah. Wan Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsartu alaikum bisiwak. Kanjeng Nabi iki memperbanyak atas bersiwak. Iki sing Rasulullah berikan contoh siwakan bersiwakan. Nggih nek ana siwak misalnya. Makanya kula tasih eling kula iki melok ngaji ten ngene Habib Salim Asyadi. Niku ten ngene halaqah niku ngaji dengan dinyang ngaji niki kelompok biasanya seneng ngene Habib Salim wong-wong tertentu. Lah kula mergo waktu niku kuliah wis melok mawon melok ngaji. Bareng takoni pas tentang siwak. Man laisa lahu fi jaybi siwak. Sapa sing ndok ngene kesake kanggo siwak. Kula mendel mawon. Kabeh niku nggo siwak kabeh bareng. Infa'iyatnya angkat tangannya kalau ngangkat dhewe ngene arek-arek kuliah kalau sing nggawa siwakan kan. Jadi terbuni-buni nggawa siwak. Termasuk makanya napa kaya salat siwakan iku salat rusu ya diresikan. Niki jaga kesunahan nggorekno sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah termasuk para kiai iku ulama yang ngoten nganjurno nek ten pundi-pundi kemanapun jangan lupa selain siwak bawa pulpen ambek buku catatan ono nomor perlu dicatat ngoten lho wis lalian gak taunya ketemu wong perkara penting dicatat ngaji kok cek gak lali yo niku ngoten dadi tiga buku cilik niku kadang kiai ngoten lho gak nggawa iku nggawa buku gak ngoten jange sawana ngoten kiai nggih di dawuhno lah padahal perkara penting dicatat wa sallallahu alaihi wasallam. Wa Shuraih bin Hani qala qultu li Aisyah radhiyallahu anha bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala baitahu qalat bis-siwak. Niki Surah bin Hasim niki ngendika bertanya kepada Aisyah apa yang dilakukan Rasulullah memulai ketika masuk rumahnya apa yang dilakukan Rasulullah siwakan lho niki lak njogo nggih tekan njaba siwakan mlebu omah bebeke mari nunggone njaba engko mangan apa-apa cek sedep sing ndongone omah tekan njaba ambune bel mbuh mangan apa mari nunggone bojone kena apa-apa langsung semaput. Niki Joko Islam seperti itu yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad SAW. Wa Abi Musa al-Asy'ari qala dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tarafus siwak ala lisani. Niki. Ketika aku masuk kata Abi Musa al-Asy'ari aku melihat Rasulullah niki pucuk dari siwak aku ndok ngene lisane Rasulullah. Rasulullah dalam keadaan makan. Artinya Rasulullah menjaga untuk bersiwak. Aswak mutahharun nifar wa maradatin raqqa. Satu riwayat siwak itu menjadikan bersih, menjadikan suci dadekno Allah ridho nanggone
salat nggih niki napa fami mulute bersih gigine bersih mosok jamene ngene raja ae nang ngene raja mau klambine apik diundang presiden klambine apik sikatan dilek ngadep nang ngene Gusti Allah ambune gak enak ya ambune gak enak ya masih misale kok gak enak gopo kabeh wis siap-siap minyak ngono betul gak kayak siwakan makanya sunnah termasuk ketika wudhu berkumur kadang ngadep Gusti Allah ini pembuatan presiden tapi sing nyiptakno makhluk sedaya yang menciptakan alam maka nek ngadep presiden mau pakaian bersih apalagi menghadap Allah Subhanahu makanya saged cara sunnah sing afdal Kanjeng Nabi nek sholat kayak pakaian putih nek gak iso putih yo gak putih tapi yo sing gak ganggu wong polos misale enten khusus kayak sholat dhewe cara nek mboten kerja atau kerja bawa kelambi putih yang cara jamaah ketiga cek nang dina-dina pancet niku mungkin nggih nguli kelambi niku kaosan sembayang kelambi niku nek iso ana sing disiapno khusus iki kayak ketemu Gusti Allah ngoten. Wa sallallahu alaihi iki keutamaan kula nukilna teko kitab As-Siwak enten kitab Habib Sa'ad iku contoh-contohnya iki kaya niku wae praktek terus kesunahane napa termasuk saged wajib saged sunnah iki indal wudu nggih tetkalane ketika wudu sunnah siwakan ketika tayamum sunnah siwakan ketika sujud tilawah atau syukur sunnah siwakan jangan sujud syukur oleh rezeki apa ngomong ketiban rezeki kok akeh gak nyongko-nyongko tibae tanahe sing ngene pojokan nang pinggir kuburan nggih kena tol ngoten saja biasa gak payu-payu saiki tibae payu pinten 10 miliar alhamdulillah sujud syukur sik bawa siwak ngoten siwakan dilik maro sujud syukur Allahu akbar maro sujud niki sunah paling ngoten indah qiraatul hadis kaya maca kitab ngeten niku makane iku sunnah siwakan indah tawaf sunnah siwakan indah qiraatul ilmi nah niki termasuk ngaji niki maca hadis ngaji sunnah siwakan indah khutbati nah niki monggo khutbah sakjroning khatib sunnah siwakan indah iradatin naum jange tilem siwakan wis turu mangane mbuh mangan apa mawon ambek bojone gak betah lan lambune gak enak ngadepe ambune betah-betah siwakan indah dukhul manzil malbut aman masuk rumah siwakan ketika keluar dari rumah sunnah siwakan ketika setelah makan sunnah siwakan cara gak siwakan siwatan indal ghus ketika mandi terindah iradati sholat fardhu naflan sholat sunnah fardhu sunnah siwakan indah dzikir termasuk ketika dzikir maca ratul hatta siwakan indah dukhul Ka'bah ketika masuk Ka'bah sunnah siwakan ketika tawaf termasuk apa meneh nek untune pas kuning disikat siwakan lho saiki ana odol siwak ini ku jenenge tok gambare tok padahal gambare tok odole padha ae Indonesia iku indah mulaqatil ahli nek ketemu keluarga ketemu tiyang sunnah siwakan termasuk indah mujalasatul ilmi wal dzikr ketika hadir di majelis ilmu hadir di majelis zikir niki sunnah siwakan cara hadir saat derenge niki sunnah lah saat derenge sikatan dile faedahe nopo kuwata faedahe niki ya harul fard siji bersino niki bersino mulut nama kali sakil har min al-qadrat niki sok bersih nggih
mulut niki kabeh yak tau rutuba min ain dadekno mripat iki gak mbrebes mari ngoten yuk diusai ya niki dadekno rambut putih niki gak gampang cepet cukur niki kok dipraktekno tapi wis cukur ya jadi ini dadekno rambut niku awet cara awet tapi akhirnya kalau tinggal ulama-ulama kalau tinggal ulama agama umurnya ini 70 80 gigine utune iku cek utuh-utuh padahal ngombene napa ngombene niku teh niku mboten kok adem karena orang Arab kalau minum teh niku nek adem gak diombe dianggap duduk teh nek ngombene pas mongan-mongan niku asli teh niku Arab niku ngoten apa meneh teh dikai es wala digelok tok digelok ada ngoten asis mawon nah ini saya seger mawon tapi nek es itu biasa di barodah nek teng ngampel jenengan pergi ke ngampel niku enten teh niku dibuka nggih langsung adem banyune adem niku lha niku barodah istilahnya niku nggih ngoten ngombene langsung kadang ngombe barodah nek panas ngombe dipetek niku keran dibuka langsung banyu adem mutal pe banyu adem pilih banyu adem beku lu biasa lah lu kalau gelap niku lho untune biasa lha mereka Indonesia kadang umur piramun protolis untune kemeng lan makane terlalu siwak loro kae njogo gak gampang loro untuk niku termasuk dadekna Allah ridho mari ngoten termasuk yugot dijai wong sing luwe siwakan gak gampang luwe wong kathah termasuk yaskuno uruk habisal dinata layar Arab sakin nek sirai ngelu siwakan iki sak ngurangi ngelune sirah ya hapul wajh asnan lah niki menghilangkan sakit gigi disikat sampai siwak ulere ujul kabeh kabeh iku pun kuatah faedah iki nggih kesunahan mawon nek gak duwe ya siwak nek kepengin golek kathah gampang siwaknya ten iki cukup dipetek HP-ne ngoten nggih oh sing paham biasanya blojo ibu-ibu sing lanang gak paham ibu niku online mawon gitu ceklik napa moro dilung seminggu iku moro ping pira barang cukup bapak bagian bayari mawon niku kesunahan kemudian napa mawon wan Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-fitratu khamsun aw khamsun al-fitrah al-khitan wal istihdam wa taqlimul adhar wa naqful ilbid wa qassus sarib iki mboten krasa kok wis jam setengah itu oke insyaallah kita terus akan mawon pertemuan minggu muga-muga pertemuan iki dadosaken ilmu ingkang manfaat muga-muga kita saged nguripi kesunahane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin rabbi fa'ana bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa muhafati minal fitani rabbi fa'ana bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitani rabbi fa'ana bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitani